mati urip bareng. Siap. Oke. Tembake nanti yo. Ono paling iki. Alhamdulillah, sepune Gusti Allah. Berdile ketemu. Tembak ini Iki kan iki. Tembak musang iki. ayo. Telepon Udin. Halo. Revive Den. Neng sor mobil aku. Yo nak ni. Matur nuwun Dipan yo. Heeh. Lamun nemu bedil ndi kuwi mau? Nang kono. Ya wis yuk, terke aku golek rono yuk. Ayo. Nang ndi ki yo? Kae. Ndi musuh ya? Rum, nemu tas iki. Kan gak ada iki. Ayo golek musuh. Ayo. Ade bareng wae terus endi-endi. Yo. Pantul dia tembak-tembaknya lo. Dibantu. Ayo, tembak semua. Semua tembak. Kowe harus boy. Yang endi iki? Iya, nang boy. Kak. Tembak. Piye? Ora kan nang lho. Ora metu-metu.
marani musuh kalau tuh pas lunga kalau wis. Ayo diparani tembak ngancan Satiman. Ayo bali. Kok malah ngejak balik iki piye lho Kok gitu. aku tembak piye, Jan? Lagi perang apa ditembak kok. Mati mama aku piye? Ngancan Satiman. Yo, ngono yo. Yo, motor aku. Endi? Siap, tim elang siap menunggu di tempat biasa orang pacaran gendak-gendak. Silakan ke sini. Oke, oke. Lho Bang, aku arep mati ono ndi. Kowe kok ngendres sak wis. Aku lelak dhewe kan dolan ndi. Kono piye musuhe? Klenger siji yo. Wis kena siji. Wis. Ya wis lanjutne wae iki. Tempur. Yo, semangat. Yo pindah iki ngono ketipuan cewek iki. Wis wedi aku, wis wedi lho. Wedi aku. Ora wedi to. Nang kuwi. Yo, pindah. Yo. Lek man, ampunin man apa sama? Rezekimu dhewe kuwi. Ayo. Ayo, bediren. Aku mentolo aku. Nek ning cilik. Cilik. Suwun man yo. Podo-podo. Ampun tenan man. Buku ning ndi man? Aku wingi banjur ning Jawa. Jawa? Oh. Jawa Timur? Jawa Tengah. Ora apa e? Yo lah iku belajar mesti ngene kuwi to. Tenan ampun tenan. Ngendeng sapa? Jenenge sapa man jenenge? Mbah Barman. Wah, ampun tenan Jual man. stok nek siji ya nek. Sapa? Mbah Ete. Duh, apa? Untuk bidek. Ampuh kuwi, yo. Yo, Siap. yo. Ngono ya. Apa tombone iki? Tak tambahin dompet mau. Wah, yo. Laras kompo iki. Mati kabeh. Gaya aku dhewe. Tak tambani. Mamaku rondo ora nek sing ngopeni. Tak balik wae lah. Garis siji lho, garis siji. Ya tembakan. Aku ora mentolo aku. Tak tembak.